Jan, si nontok kok menggilan gini rek. Tak dungakno seger waras kabeh. Mantap le. Saya ora tau ketemu karo dulur-dulur ganggang. Bu, kira-kira panennya apik napa mboten? Apik napa mboten? Apik nggih? Alhamdulillah. Mangkane Pak Katim telepon nggih. Bloh, sampean saiki malok ki dalang Blego Ardianto tak tekakno tasakuran sedekah bumi. Alhamdulillah. Nggih. Mangke ibu-ibu yang ngoten sing longgo jajar kaya ngeten iki amit sewu permisi sak durunge tak elingno dhisik nggo nang koyok mang bengi nggo Sidoarjo sing nontok menggilan lungguwe ya tertib kaya sampean ngene tur maneh lungguwe nggo pinggire kalenan ana sing bengok-bengok tak kira tawuran gak ngertine dadak wong wedok kelebon orang-orang mangkane ibu-ibu tolong nggih sampean jaga dhewe-dhewe. Soale napa? Orang-orang iki garu jane gedhugo. Kula takluk salam rumiyin nggih, monggo dipun jawab kanthi kompak kanthi serempak. Matur sembah nuwun para bini sepuh, Pak Lurah, Pak Kasun nggih, Bapak BPD, Pak Kaur, matur sembah nuwun nggih. Takluk salam rumiyin monggo dipun jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak bareng belas ngono sih rek? Sing bareng me arek cilik-cilik tok. Tak dongak nongko nek gelem jawab panennya api. Sing gak gelem jawab, sing gak gelem jawab tak dongak no tikuse. Tikuse. Ya, tikuse musno, ngeten nggih? Kula tak ulangi malih. Kalau saya mengucapkan salam hukumnya sunnah, nek jenengan mirengaken berarti wajib untuk menjawab. Nek mboten sampean jawab, hukumnya dosa. Kaya kiai gomblo mboten. Soale nek iso tontonan dadi tuntunan aja nganti tuntunan dadi tontonan. Mangkane Bapak Ki Blego Ardianto alhamdulillah elok nguri-nguri budaya para Sunan Wali Songo. Wayang tegese aja lali wayahe sembayang. Ana gong Gusti Allah ora nate goroh. Mangkane nek gelem tasakuran besok ditambahi karo Gusti Allah. Amin ya robbal. Kaya kiai temen aku nek. Sik tak baleni maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ket mangun lah enak tak tukono tahu situ dam. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah wala qaula wala quwata illa billahil. Qala ta'ala fil kitabil karim, bismillahirrahmanirrahim. Allati ja'ala lakumul arda firasa wa sama abina awa anjala minas sama ima'an wa akhraja bihi minas samarati ricekolakum amma ba'du. Para kadang kakung saha mbiwa putri sugeng pinanggen malih kalian dening campur sari sekaring budaya ingkang dipun sesepuh kalian dening Ki Blego Ardianto saking laladan dusun Kedung Jati Desa Babatan Kecamatan Balong Panggang Kabupaten Gresik anjang senesuan wonten kawasan Ganggang ing saperlu memberakan adicara sedekah bumi. Mugi-mugi masyarakat wonten kawasan Ganggang dipun paringi kalian dening Allah nggih menika pinten-pinten karahmatan dipun paringi rejeki ingkang rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang barokah, rejeki ingkang dipun ridhoi kalih dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun tebihaken saking dening balak lan blaine dicedhakno rejekine sesuk isok lunga kaji. Amin ya robbal alamin. Para kadang wonten ing mriki cak gombloh mboten piyambakan sesarengan kalian dening pengkrawit kondang sekaring budaya. Nggih menika cak Tulus, cak Ngadi Saputra dan juga Cak Poyo dan kawan-kawan dan juga para musisi yaitu Mas Arif, ada Mas Dedi dan juga ada Kaji Suparto dan lain-lain dan juga ada para artis dan juga sinden yang mau menghibur Anda semalam suntuk. Nah, malam hari ini kita lihat, kita saksikan sama-sama unjuk kebulan dari campur sari sekaring bu Boyo itu lorek daganganku celoro.
hadirin yang berbagai alam sanalam mugi-mugi hormatan kagem dening para bini sepuh aji sepuh para ustaz para kiai para alim ulama ingkang kula taati fatwa-fatwaipun lan ugi matur sembahan sanget saking jajaran pamong desa bapak kepala desa beserta staf dari jajaran muspika kecamatan Balongpang dan juga kerja bareng bersama dengan jajaran kepolisian. Hadirin yang berbahagia, inilah pendukung-pendukung campur sari sekali gitu. Game ini kok wonten panjenenganipun Nyi Desi lalu kok kalian jadi Vivi Neng Susi lalu kok Neng Afif lalu kok Neng Silvi lalu kok kalian jadi Neng Isti lalu kok Mbak Kembang. Thank you.
kue sapa kue irung bangir yo kue lambe tipis kue sapa kue lambe tipis yo kue jambut hati kue sapa kue jambut hati yo kue bangke ane kue sapa kue bangke ane yo kue iki piye kue sapa apa mesti ne apa sing duwe iki ya wes apa mesti ne apa sing duwe ngatur sembah nuwun. Kalau wau ku nggih menika salam pambukaning sekaring budaya ingkang dipun sesepuhi kalian dening Ki Brego Ardianto. Nduk, iki nguri-nguri ucape para ustadz, para kiai, sapa sing gelem silaturahmi siji ganjarane bakal didawakno umure nomor 2.